صل على محمد يا الله بها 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 يا الله بغصن الخاتمة يا الله بغصن الخاتمة يا الله بها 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 يا الله بغصن الخاتمة اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا بالله. صلوات الله وسلامه على رسول الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم فهو أصدق القائلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن رحمة الله لا تنزل على قوم فإنهم قطيع الرحيم الحديث أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أما بعد Hadratul Muhtaramin wal Mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, asatidah, para sepuh, bini sepuh, ingkang tansah dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sehingga tansah kawula mulyakaken. Dumateng pangasanipun wali santri, santriwan, santriwati Madrasah Diniyah Soho TBK ingkang tansah kawula hormati, hadirin hadirat, mukminin mukminat, muslimin muslimat, jalisin jalisat rahimakumullah, langkung-langkung terpangasanipun pangemban pangbating projo satraning nagari, bapak kepala desa telah sarekatipun, lembaga-lembaga desa telah pengurus-pengurusipun ingkang tansah kula taati, kula tuhuni aturan-aturanipun. Boten kesupan kadang-kadang saking grup Rebana At-Taubah ingkang tansah kula banggaaken. Ingkang pertama monggo syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Awit saking nikmatipun Allah, hidayahipun Allah, dalu menika kita saged kembal manunggal ijabatud da'wah wonten majelis ingkang mubarokah kanthi penaringan sehat wal afiat. Mugi-mugi pakembalan ing dalu menika saged beto manfaat maslahah minat dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bikaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi kita ngatah-ngataken maslawat minangka tanda cinta dhateng Rasulullah, kita minjang kaakhirat dados umatipun sopi kantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, iki pun jam 11:30, terus kira-kira rampung jam piro? Jam kali. Alhamdulillah sak kuwate nggih, ngorong menit ra kuat ya mudu. Hadirin hadirat rahimakumullah,
ditela-sela kebahagiaan panjenengan bersani putra putri panjenengan ingkang sampun tampil ingkang dipun wasyuda. Seneng boten Bu? Seneng boten? Niki sing dipun wasyuda wonten pinten? Wonten sing gedhe-gedhe wonten 22. Apa kira-kira cah nom kene mau ana 22. Alhamdulillah. Duh. Niki zaman sudah sangat memprihatinkan. Kalau hanya sekedar wong tua njaluk anak soleh lan soleha, niku gampang. Bu, setiap enten tiang sepah kaguan putra mesti panyuwunipun supaya anake dadi anak sing soleh, nek lanang nek wedok dadi soleha. Jemeneh kok bapake picisan ibuke kudungan. Kanca-kanca sing nang pinggir dalan sing gaweane maksiat, gaweane teler mabuk, niku ya pengen duwe anak saleh, ya pengen duwe anak saleha. Maka nek pengen duwe anak saleh lan salehah, asal menungso isih urip mesti pingine kados mekaten. Tapi di zaman sak menika untuk mencetak kader-kader anak-anak yang saleh dan saleha niku sampun angel. Nah hanya sekedar keinginan mau kepinginan niku wis kadhas sing kepengin mbokne gaweane dolan pinggir dalan kelakuane letek kok ya pengen dadi anak saleh saleha. Mila kelaras Rasulullah ngendika, nek pengen dadi anak saleh lan salehah ya napa? Biru abaakum tabirrukum abnaakum. Nek wong tua pengen dadi anak saleh lan salehah yang memberikan contoh yang pertama adalah wong tuane loro. Tidak akan mungkin anak dadi soleh nek bapakne ora patek soleh, ora bakal anak salehah nek mbokne ora tau saleh. Niki jaban jak menika. Maka menciptakan anak yang soleh dan salehah hanya satu. Napa? Kenalkan agama. Tidak akan mungkin anak soleh nek ora ngerti agama. Pinter jadi dokter ning ora ngerti agama. Wong tua sengsara. Pun. Anak pinter tapi ora ngerti agama, wong tua nambah delongso. Ya ning alam dunyane, ya ning akhirate. Lek sakniki kula yakin bapak ibu dereng butuh. Putra jenengan soleh ya ora krasa, salehah ya ora krasa, gak iso ngaji ya ora krasa. Sakniki sebab napa? Wong tuane isih gagah-gagah, isih sugih-sugih. Ning Allah ngendika la syamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa lal-lailu sabiqu ad-dahar wa kullu fi falakiyyi yasbahun. Dunya niki mboten meneng, Pak. Anane esuk sore awan bengi ana padang ana peteng, dunya niku berputar. Sami kula jenengan nggih berputar. Nek saiki sehat bakal lara, nek enom bakal tuwa, nek sugih bakal melarat, nek sempat bakal sempit, nek urip bakal sedo. Sama, bumi kok meneng kiamat, menungso kok megeget mati. Karena hidup kita tidak tenang, hidup kita enggak berhenti, maka kita prihatin. Kapan? Sok ben butuh anak. Sak niki anak ra iso ngaji, wong tuane isih gelem ngaji. Anak gak iso ndonga, wong tuwa isih iso ndonga. Lamun ra iso ndonga, isih ana sing gelem ndongake, isih akeh kiai, isih akeh ulama, akeh guru ngaji, akeh ustadz sing gelem berjuang. Sesasi 150.000. Lho nggih. Tukang jaga lele sedina 100.000. Lele iku ra usah mancal. Lungi keringetan dan nuan saya niki. Padahal ora ono lele ngangkat manusia di swarga yo ora ono. Ora ono lele iso tahlilan. Ora ono lele kok tilik kubur 100.000 dino. Lu bareng anak sing bakal ngangkat derajat wong tuwa. Innama amwalukum
wa auladukum fitnah. So ben akeh wong tua dilorot saka swarga njegur neraka sebab lakane putra 150.000 sesasi. Kuwi terus anake mangan apa, bojone nyandang nganggo apa. Duh niki lho Pak. Umpama kok Allah mboten paring rahmah, Allah mboten paring barokah, modar kabeh guru-guru kuwi. Lho kene apa nggih? Lho nuwun sewu. Lama alhamdulillah dek 150.000 iso kredit kendaraan, iso nyandang wutuh seragame padha. Loh, niki nek mboten barokah, mboten tekan. Dengan apa? Keikhlasan. Loh, nek masalah swarga mending rasa sekolah kabeh wong kene, rasa ibadah kabeh ben ustate ning swarga. Ombo ning kono nggone lega. Tak nggoni aku karo grup rebana iki. Lho nggih, tapi kan ana namanya manusia. Rasa sosialnya tinggi niki Pak. Ya Allah. Bangun bangunan gek diutang 20 yuto sambate ngaruwara. Nuwun sewu iki urusan bangunan gedung. Nuwun sewu. Tapi mendidik anak sasine mau pira ki mau? Catur wulan. Triwulan 40. 40 dibagi 4, sasi 10.000. Bangun gedung 93 yuto diutang 20 yuto sambat bayar anak 10 yuto jaminan swarga ngeri ya lho niki nek saiki rong patek rasa jeng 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 ayo wis bengi kan apa tampil pisan kok bayaran sak lagu tok kok bayaran jasa guru langsung bayaran ngono ya sa. Ayo. Jeng jeng jeng. Tertolak penyesalan wong tuwa sing diesel bodol kae kok
Aduh, aduh, aduh. Anak kaya setan. Putu kaya demit. Pun nek mulai krasa niku napa tangga moro ngemek kelapaan. Ya Allah, yu. Sikilmu sik anyes sik kaya ngene, yu. Kang, ya Allah, Kang, sikilmu sik kaya es ngene, Kang. Dengkulmu wis anyes kabeh. Oh, nek pun wong tua anteng kaya ngoten niku, Pak. Mang titeni cocoke omongan kula. Ketika wong tua wis anteng kaya pindang. Mripate ketap-ketip ra ora apa-apa, lambene kok makami ora iso maca apa-apa. Mripat lirik dengen ra ono anake, lirik nyewa ra ono putune. Ndelok munggah ra ono dulure mang titeni, Pak. Saka pojok mata metu banyu bening. Sebab napa bondo donya wis ra butuh pangkat derajat ora urusan. Duwe ternak lele lho metu ning kene yo ngelaser. Sebab napa wis ora butuh lele, wis ora butuh bondo donya, butuhe napa? Lakinu mautakum bila ilaha illallah. Butuhe kalimat thayyibah la ilaha illallah. Napa? Kalimat Quran sing metu saka ilate anake. Kalimat thayyibah sing metu saka lambene anake. Banyu wis ora butuh napa, banyu sak tetes wis ora kolu, sego sak upamaga. Nek saiki senek royokan. Mie ayam oke, bakso tanduk, gule sak balung-balunge. Gorongane sing hamba. Mangke nek banyu sak tetes ora kolu, sego sak upamaga akan merasakan gule iya anake mlirik ngiwa ra ana putune nengen gano anake metu banyu bening teng mriki kelingan. Oh alah nang pamu wis ra butuh bondo donya nang mamu wis ra butuh pangkat derajat nang pecate nyawane wong tuamu metu ragane wong tuamu mau butuh kalimat thayyibah mau butuh kalimat Quran sing metu saka lambemu nang omah sing tak cet apik, tak gawe apik nang kowe sing nggoni, Pak mundhekem ning kuburan iki lho. Kendaraan sing tak lunasi wingi, bibakane bene kowe sing gadheke, sing numpaki kowe nang Pakmu. Dekem ning nggone tak jero bumi, patoki loro e kadang-kadang goleke watu sembarangan. Aku pengen metune rok, metune nyawa saka raga, kebareng kali mbah-mbah ben wong tuane anteng ayem. Sementara anak orang sing iso macake, ya Allah, metu banyu bening kan. Oh alah nang nang rekasane Pakmu ora mbok bales apa-apa. Ketika itu butuh anak sing saleh-saleha. Durung ana, Pak, ana wong tuwa matane metu luwe kok terus diumumke masjid, Pak Yai, Pak Yai, Pak Mudin kumpul. Iki ana wong lemes dedes ora ana, mesti anake no kumpulno. Tunggu nakno Pakmu ya no. Nang tunggu nono mamu nang. Gini monggi, kagun apa? Ngiringi pecate nyawane wong tuwa kalimat thayyibah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Anak saking mambaul huda buka Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wong tuwa krungu kalimat Quran diwaca anteng dodone, Pak. Ambekan sing lokor digorokan angsur-angsur dadi halus. Malaikat rawuh har nyabut nyawane wong tuane ngomong, "Kata kowe siap mati yo, Kak. Mbok cabut saiki aku wis ikhlas. Sebab napa? Aku wis ninggali anak sing ngerti agama, anak sing ngerti halal haram, anak sing sebekti karo wong tuwa." Akhirnya malaikat ini jabut nyawa lon-alon alus wong tuane lek sedo tutu mesem socane merem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bokne mati ne mripate merem lambene mesem. Ya Allah. Ning bedo nek duwe anak ora ngerti agama. Ning perapatan golek masalah ning pertolongan teler. Pakne cekak-cekik malah melu cekak-cekik sisa. Pun parani ning gone kamling kang kon bali kan mak wis diparung sak kampung mlaku blayaran wah edian rame iki omah iki tekan omah makne ditubruk
gayane kaya anak sing soleh solio kae, Mak, sampean kok wis pucet kabeh pajeng mati to, Mak. Nek jenengan jeng mati yo ndisi ora apa-apa, Mak. Aku mau iso ndungake, Mak, muga panjenengan padhang dalane jembar kubure, Mak. Anak-anakmu sing mbok tinggal paling ana rukun, ora ana sing padudon yo, Mak. Mula sadurunge metu nyawamu, Mak, ngomongo BPKB neng ndi, Mak? Sertifikat tanahe ning ndi, Mak? Ya Allah. Wong tua perang pengen husnul khotimah, anak kedan bondo donya, wong tua keloro-loro, Mak. Arepe sambate karo sapa? Nuwun sewu, rungono kiai sing saleh-saleha. Saleh-saleha iku anake. Lah anak niku napa? Waladin salehin ya daulahu, anak sing bekti marang wong tuwa, anak sing napa? Anak sing iso ndungake wong tua lorone. Sakniki nuwun sewu, butuh dungane anak. Kiai niki namuk nyurung tok. Amine anak niku sing mustajabah. Wong sak kampung tahlilan ning anake ceki ra entuk apa-apa wong tuane. Nangis wong tuane asu enak. Cilik tak gedheke. Kok rusak iki apa-apa asu saru. Lah nek asu saru nek ketemu wadhe karung tak kaeni. Ya carane nampa to, Ndek. Nek ora balane asu ora serik. Lungke ambar dolane asu nek kene ora balane asu ora serik. Lah nek kene dolanane asu ya serik. Padahal kan ra asu to. Ya aja serik. Lungke wong kok saking kagole napa rekasane wong tuane ora ana ketoke. Sing bapakne dadi kulin batu tangane medhok go Pak Labur. Sing mane tukang gendong godhong kepleset-pleset ning ngene galengan jungkel malih nggo nyenengke anake. Ngene apa nggih? Sing pakne dadi sopir ning dari jeglongan luput pedhot pereng jungkel sak motor-motore. Nuwun sewu. Sing pakne tukang ojek pokoke nganti pringsilane ngapal. Numpak kendaraan apik joke empuk disuk karo kedus maju natap tangki. Lho, ngene apa nggih? Kabeh nggo nyenengke anak. Tapi bareng wong tuane arep pamitan metu saka alam donya, mlebu ning alam barzah ora entuk apa-apa. Ya Allah. Panas kepanasan. Hujan halah wong gromu ora kenabui kok malah aku sing dilokno ta, Kang, Kang. Hujan kehujanan. Apa sih? Ngaget ngageti ya komunikasi sih karo kene plakluk plakluk demi anak istri lere laku jalani ku mencari nafkah pagi hingga malam tiada mengenal waktu demi masa depan. Panas kepanasan. Hujan, ya hujanan, demi
panas kepanasan. Mula bener ketika ne wong kuno anak niku nek dimodali agama bondo dunya bakal lemoro. Ning nek anak dimodali bondo dunya agamane lunga. Mula nek ning wayang niku ana Semar sebagai pamomong, pamong, momong anak-anak. Niku mesti anggere saben dina munine lae. Begegek. Mel sadulita. Lae. Anak-anakku putuku. Lae. La ilaha illallah. Begegek kuget. Niku napa? Wa makna la ilallah ma'budu bi haqqin fil wujudi illallah salat. Begegek kuget niku sembahyang. Beda nek wong mriki kuget ning do begegek. Nek begegek kuget meneng tapi obah niku salat. Allahu akbar. Meneng tapi obah. Ning nek kuget ning begegek niku wong ceki. Wong keplek. Obah tapi meneng. Takoni katane gua apa ndak? Cepat-cepat ngelurae. Lungki. Lah pripun nek wis menungso duwe anak iso la ilaha illallah, wis ngerti nyembah marang Gusti Allah. Nuwun sewu. Mel sadulita. Rezeki Allah sing ngatur, Pak. Mula rezeki niku sing ndoke Allah, sitiane Allah sing nentoke barokahi. Dipangan warek ora nyusahi. Ning nek duit akeh, sekali panen lele jutaan, puluhan juta. Tapi rak barokai. Burung sampai sesasi entek kok puluhan juta. Goragat moro tuane. Goragat bisane. Ngung nambake anake. Kan entuk jam kesmas iki, kan sing loro sing entuk jam kesmas. Lah sing waras tuh rumah sakit tuh jam kesmas. Mangan tanggung negara, ayo modar negarane. Lungki. Sak seneng-senenge wong mriyang tetep wegah aku mending rak di jam kesmas tapi sehat tok. Lho niki lho. Lah anak kok dimodali agama, bondo donya mara. Contone sing ngomong niki. Bapak kula sedo, ibu kula sedo, mboten tinggali napa-napa. Jumene kok ternak lele, jumene kok jambu. Kebon ra duwe, sawah ra duwe, tapi kula cilik dimodali agama, panen saiki kan. Sedina iki mu loro esuk ning Kendal. Mbeng iki ning kene. Engko esuk telu, esuk ning Ungaran. Awane ning gone bojo, bengi ning gone Salatiga. Alhamdulillah ora amis, ora tabrak lele. Pun, lu nuwun sewu ngombe wae papat. Ngene apa nggih? Kebab napa dimodali agama, bondo donya mara. Resik. Pun kula tak takon sing juragan lele setiap sak panen di puluhan juta ndak pengen dua anak pengen jadi peternak lele mboten ono nang muga-muga kaya bapak ya nang coba ternak lele ora ono bapakne juragan jambu apa pengen nang sampean kaya bapak iso dadi oh mboten nek iso ki bapake juragan jambu anake menteri bagian perjambuan. Lungki, anak ini ku pak ni tukang ternak lele. Kusilat dino, gula petah lele. Pengen dua anak nopo juragan lele. Perintah tok teko lele. Niki wong tuwo. Ning kalau gak punya modal agama pun acur pak. Wes wong tuane sedo niku wis dipatoki loro. Nek anake api, anake ngerti agama, anak setilik kubure wong tuane dilemok kuburane pakne yo. Pakne wis mati pakne. Lho, iki lho. Uang nak ngopeni anak ngene iki, ngragati anak nak gur 40.000 ini malah tambah bangunan melu nyumbang. Ngerti agama glo kuburane pakne resik. Patoke urut. Lor arep kidul lurus, beda karo kae galuh sugih kan pian juragan lele tapi anake gento kabeh. Kayak kuburane pakne sing ndas mencong rono. Sikile mencong rene.
Wes, gini apa gini? Wes, pangan raya prana sing ngopeni kebasuk kok iki nek ora diresiki sing tukang resiki kubur pangan alang-alang biar Pak ne. Wes mati jadi tunda-tunda. Nuhun sewu. Tapi nek anak sing ngerti agama, bapaknya gento, anaknya api. Oh. Sapa kasih ngandian? Dul Qadir. Anake sapa? Gentone kene. Ayo. Pakne gento kok anake ada. Lah mondok kok ndak? Ayo bela-bela anak arep bangun wong tua ya Allah, muga-muga Pak Risen iku kuburan kae di ngapura karena perbuatane anake. Dongake tanggane yo. Mula bener Islam napa kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Bayi lahir niku suci. Meh didadek napa tergantung wong tua lorone. Majusi, Nasrani, Yahudi, kiai, gali tergantung wong tua lingkungan. Nuhun sewu. Nek anak titikno kiai, cilik ning gone TPQ, madrasah dinia, rampung dipondhoke. Jos. Syukur sekolahe luwih pinter meneh. Esuk mate esuk sekolah SD, sore ini madrasah. Esuk SMA, sore ini dinia. Esuk kuliah, sore manggul kitab, imbang. Wah, jos niku. Ibaratnya kapas putih titipnya ning pabrik sorban. Dadine sorban. Kain koyok ngene tapi dihargai. Dunia ini karo picek jenengan larang picise, tapi nuwun sewu dihargai iki yo. Medhengke montor cekel karo panitia diambungi tangane yo. Ketoke gombal murahan manggone pundak kiai ambune wangi yo. Ngene wong iki, supirku tak kalungi iki diambungi wong sak Demak, sak Kendal. Supirku kalau ngaji kok Magelang bablas tengene Kendal. Rening teng perjalanan karang golek waktu cepet ben ora ketelat. Akhirnya salate kantu. Bareng pun tekan gone kula salat sing di acara ke khataman. Iki lha mangkene takoni kono parkirke, aku tak salat sik. Kowe ku nang supir. Salat mbok rangkep-rangkep ora masalah, kiai yo cocok karo cangkeme kaplok malaikat. Lah mangkene panitia takoni iki gowo buktine. Nganu kiai sing salat ngono. Iki sorbane tak gowo. Supir rawani mudun yang motor menengah. Panitia ngerti lho kok mobilnya Pak Wak Pak Yai parang ditotok dibuka ono iki tubruk Yai. Supirku ya Allah kuti Pak Yai kok mboten mandap jenengan. Kok nyupir piyambak wah dituntun karo panitia diambungi wong tak dalan-dalan. Ya Allah Pak Yai kok teng mobil mawon monggo transit komplit buah-buahan mobilan seger. Lah aku sing asli kiai. Ora nggo sorban merongos kok. Lho ora ana sing nampa blas. Akhire ngaji mburi kae. Angger tak lirik supirku mak kletus mangan. Mangan anggur iki aku ngiler ces. Setan goro-goro. Lho. Anak kok pinter ngaji, sekolah hebat. Nuwun sewu. Lir kadhe niki lho, Pak. Dihormati, Pak. Regane murah tapi nuwun sewu mulya derajate. Anak nek pinter ngaji, Masya Allah, ana wong mbah no gendeng lho diundang kok. Nang dongake nang mbah no kap, muga-muga selamat dadi omah sing barokah. Nggih. Rampung donga dikaki amplop bae berkat. Alhamdulillah. Yu tulung yu njaluk dongane barokah yu. Lah ngopo ki babaran kaya dodok do. Brokoan donga sak donga-dongane balik nggawa berkat. Iki dikaki amplopan. Bocah kok ngerti ngaji nang tulung nang sebelah no pitikku nang pada pitik lah gulune sak menel diuntir ayo mati lho. Ya kok dadak ngeneh capek cisan golek halale. Ngene apa nggih? Sepele tapi lho balik kae wajib kok. Candang pangan akeh kok. Wae wong do ning kuburan yo ndungani yo lumayan. Nang kene dungani nang ting tuwek-tuwek do melu makmum entuk amplop kok. Padha-padha maca kabeh sak jamaah maca bareng padha diwaca padha kene gak ngene. Nah. Sak obah-obah rezeki alhamdulillah nuwun sewu. Tapi nek anak mbok tinggali bondo donya yo. Nuwun sewu agamane lunga. Bocah cilik pinter kaya apa, hebat kaya apa, kae bondo donya buktikan. Modali 3 juta tukokno kandele sak botol jenenge PS, PlayStation. Pun metu budheke yo, Pak. Matane mlulu tapi picek kok. Ora sembayang nang, meh poin kok, Mak. Lungki, wong tua loro gini apa ki? Saya ini rung patah botoh. Kok nais mulai? Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Anak kaya kakek aneh kabeh.
Takoni tanggane ngopo to Mbah kok keluruan. Aduh, anak ra genah. Tuku TV gedhi kok ora ono gambare. TV-ne gedhi gambare cetho. Ora sadar nek mripate mripat tuwa, mlolo ora urus kebo. Salahke TV-ne yo. Ki wong daerah kene. Wonosari. Ora sadar nek umure wis mentek. Putune ngomong, "Mbah, TV-ne rame kok, Mbah, bal-balan kok, rame. Aku gak ero." Putune mbek lunga ngomong, "Bolokmu pedhot kok, Mbah." Loro meneh, Pak, wis. Saiki snack entek. Jeruk ya gari kulite. Gayane selempet-selempet. Gerek kerduse, isine entek. Saiki Kang Yuk, engko nek mulai, aduh. Aduh wetengku perih. Aduh, ndasku. Ndasku copot. Bokong kurang kena gulunggu. Aduh, anak papat kumpul sak mantune, Ma. Enten apa to, Ma? Wetengku perih. Aduh, mataku blerik-blerik. Wes. Sarapan ya, Mak. Sarapan apa to, no? Sarapan soto ya, Mak. Moh, soto pahit. Sing rasane pahit tutuhe, sing salahke sotone yo. Wonosari iki. Mboten piye. Kiai mbok apusi yo. Sampe anake meneh, Mak. Ora gelem soto bakso ya, Mak. Moh, bakso ya pahit. Bakso pahit. Wah, mantune teko gule ya, Mak. Gule matamu ngono. Lho kok ngamuk to mah ora ngamuk apa makne untune entek kae gule. Malah semamper ning gulu-gulu daginge mati meneh. Pun serba salah. Sampai anak papat kumpul mak bubur ya mak mo bubur pahit. Bubur kincau mak, bubur kincau pahit. Wes. Suwampe pun Pak kincau tok pripun mak mo kincau tok ya pahit. Putu lunga mbek muni kok duntali karbit ra wes. Mulai kroso betapa pentingnya anak yang soleh dan anak yang soleh. Ya Allah. Guyumu telat kono Kang. Wi aku kelingan diundang ning Kalimantan. Kula ngaji teng Kalimantan teng daerah kampung Kabupaten Pasir. Jamaah wong Jawa kabeh ki ana wong 5 ki ora anggar guyune telat. Wes sak wong Jawa guyu kabeh. Ki wong 5 guyune kok telat terus ki ngopo to ki aku. Terus aku takon, "Pak, nuwun sewu, niki wong 5 ki guyune telat ya apa?" Niku ndaya kok iki. Dadi sing Jawa guyu kabeh gak ndak takon. Bilang apa tadi? Wes entuk ngerti, "Haha, telat." Aku wis ra lucu guyu, ndaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nuhun sewu, anak nuhun sewu, Masya Allah. Maka dikatakan napa? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Allah titip raja brana lan putra njenengan lan kula ujian, Pak. Sok ben akeh wong tuwa ditarik ke swarga, jegurke neraka sebab bawa kali anake. Nuhun sewu, mula pertanggungjawaban wong tuwa karo anak ila yaumil qiyamah. Nuwun sewu, ora mu iki urip tok mboten. Maka bekas anak ya ora ana, bekas wong tuwa ya ora ana. Niku nek sing ngerti agama. Kae penyanyine kae bekas anakku. Lho kok bekas to lek wis dipek wong liya ora. Anake lho kok kuburan ini nyangking sapu gerang. Kok dino kok kuburane mae. Ora ana kok dino kok kuburane bekas mae. Lah kok bekas wis mati ya lek ora ana. Bena wong tuane wis sedo, tetep wong tuane. Ngene apa nggih? Niki. Masya Allah. Nek cara wong wedok niku lek ngomong anak sapa? Mbak Yu Aljinah kae. Gendong anake mbek dipentili. Tak lelo, lelo, lelo lekum. Lelo lelo lekum. Lelo lelo. La ilaha illallah. Lelo lekum. Gusti Allah kang Maha Agung, ilat-ilat Jawa. Niku wong kuno, Pak. Kuno lakune sing ana. Ngibadah nang melu wong kuno akeh ketompone, melu ulama saiki. Yah, ulama-ulama karbitan. Lho nggih. Contone nek kiai gawe masjid, gawe musala, mesti gawe kolah. Napa? Bantu Pak Lurah.
tingkatkan persatuan, kerukunan, kebersamaan yang kulah kuwi. Kiai karo santri podo raupe, pejabat karo rakyat podo wiji, podo ning kulah. Saiki ganti stop keran. Wis urusan dhewe kene dibuka banter kono cili. Ha ora urusanmu ndak, beda-beda. Nuwun sewu. Sekarang banyak masjid musala ganti stop keran. Tapi nuwun sewu do lali tanggung jawabe. Lho napa mboten angsal Pak Yai entuk? Masjid dikai stop keran, gue wudhu nganggo stop keran bagus. Tapi nuwun sewu, nek ana masjid pakai stop keran, Pak Yai, Pak Ustadz, takmir kudu ora jeleh nerangke hukume banyu. Saiki kiai dhe sombong, wani gak stop keran atau kandang-kandang hukume banyu. Cah nomno nek wudhu bebek keceh. Banyu mustamal di wudhu dalam mudeng. Lho nuwun sewu. Niki contohnya, akhirnya yang ngerti kan ini lho, kiai nak pinter gitu kan dinji ini lho. Niki stop peran wudhu ngeten nggih begitu pun entuk banyu cawur ning wajah nadai meneh niki selagi posisi ngeten niki Pak kula yakin menjamin wudhu njenengan batal sebab napa jenengan menggunakan air mustakmal banyu mustakmal itu napa banyu suci wis dienggo wudhu dienggo wudhu dienggo meneh iki mustakmal lha nek ngeten lak mesti mustakmal mang titani pun wanita totoan iki ora dilelir ra masalah aku. Niki ngeten banyu mili kapiok ning wajah. Niki ngeten mele banyu sing kok pipi saka rai pertama dikapiokno netes tiba ning epek-epek. Kapiok ke meneh mustakmal mboten. Terus nek wudune mustakmal usah mboten. Mboten sah. Terus nek wudune ora sah salate terus tanggung jawab sapa? Sing tanggung jawab ya kiyaine, ustate, takmire sing nyepakati gawe stop peran. Lho nuwun sewu. Ora ana wong ngakon. Ora ana kok melu. Lho nuwun sewu. Apa nek ora dikon terus? Lah apa nek kiai sing ngakon? Lek kok kiai lek ngono. Lho nuwun sewu, wis milih dadi sesepuh kudu tanggung jawab. Wong nyatane iki lho sekolah anakmu sing bingung sing nggo ketuk kaji mau. Pembok kon kuwi lek golek utang ngono. Baik, saya tak ngomong, jombang kayu telakmu. Nuwun sewu niki hukum gak bisa. Kadung tanggung jawab, dadi pengurus TPQ ya golek utang tanggung jawab. Dadekke TPQ apa ala gak ana urusan dadekke nek ora ya ora wong kene. Halah, entuk boto cilik pasang ngono, nyandungi anakmu malah toklek sikile. Dunia niki nuwun sewu. Karena udah sanggup dadi ustad, 150.000 dicake sak cukup-cukupe. Karena tanggung jawab, karena ada hukumnya wajib itu karena sanggup. Salat ki biyen nalika Kanjeng Nabi urung Isra Mi'raj ana wong sembahyang, wong urung diperintah kok. Urung sanggup kok. Lah begitu Kanjeng Nabi sanggup baru wong salam dunia sing ngaku mati kanggo salat. Karena apa ada kesanggupan. Padha wis gelem nyekolahke ning TPQ sanggup, ya kudu mikir bayarane TPQ. Aja mau kendel manak ra wani ngragati anak. Wong wedi ngrangop manak. Yalah wahing metu anak. Yo nuwun sewu, lho nggih. Lah wong lanang ra ngono mbok copot ya apa nebrak jari. Mau ngamu iki lho. Ya padha-padha ora dikaki yo nesu. Wis seminggu iki. Ora mbok ambah ngopo-opo duwe liya. Kok malah neng pasar ngomong Pak neng kok setan malah ratau ngambah belah lu nuwun sewu aja saling menyalahkan terus di anak sapa sing salah Pak neng lu ambo rasa ngeden ben ra metu anake terus digerus saling weteng dilek meneh lu nuwun sewu iki tanggung jawab maka orang tua ya lanang ya wedok ngene apa nggih ya Pak neng ya Mak neng aja sing salah Pak neng rumah tangga Pak Ning ngoyak nang mbok isile to ya arep ngono. Sorry Pak Ning ngono. Rumangsamu. Lah niki nek mulai urip ni salah-salahan pun mulai. Salahe dadi ustaz. Lah mbok kerja ning lele ben 100.000. Salahe mulai ngaji Pak Wakon. Lah kok ora ana ustaz ya bodol kabeh cah kene kok. Ya kampung ora kae lurah. Lah delok ana bubrah. Do niki lho Pak. Maka
Gak boleh saling menyalahkan, saling napa lah ini, tapi nah urusan agama, urusan hukum, ya sing pinter sing kena. Kulukum ra'in itu penting. Ini monggo. Lho nuwun sewu. Wong wedo-wedo niku nek salat melu ulama, melu nganggo ilmune wong kiai sing ngerti pinter, akeh ketompone. Amin Allahumma. Lah saiki wong wedo salate ngono modele kok. Rukuwe telu selebritis. Rukuwe telu bintang film. Padahal niki kula waca teng ngene TV, kula nonton ngene koran. Saniki ana 200 selebritis sing dadi pelacur. Wes, cetha niku teng TV disiarno. Lah saiki nek jenengan ibadah nganggo tiru bangsane selebritis, ya nuwun sewu. Pripun? Rukuwe do separo. Nek nggo rukuk kethokan kene ya usum. Usum. Lah niki, nek melu kiai kuno, kiai ahli fikih, kiai ne wong sing ahli sunah wal jamaah, rukuwe bablas. Takbir enteng, Allahu Akbar enteng. Tapi coba nganggo rukuk melu selebritis. Takbir njawu rukuke sing ketokan ngene iki, ki munggahke tangan Allah, ketok sikute. Nuwun sewu. Niki kudu mboten krasa. Nek sujud nek guruku sing bablas dekem ngono aman. Tapi guruku ketokan nyingkap ngadengi batuk batal. Takiat awal ben aku ra tuh guruku. Wong aku wong lanang. Jenengan nek salat takiat awal mesti kejagongan rukuwe kok. Masuk rakaat ketiga Allahu Akbar ngadeg. Nek melu ulama kuno kiai sepuh paling dasi sing ketarik. Soale manteng rono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula maca Quran hadis jemaah kias durung ngono wong salat rada ndangak batal ora ono. Tapi nek guru kok ketokan kepidak mlotro rene. Akhire batal mboten. Lho nuwun sewu, Pak. Lah sementara sak menika banyak aliran-aliran yang nopo menghalalkan segala cara. Lho nuwun sewu, setan iki ngono kuwi, ketoke wah edian api. Tapi padha mbayar anake 10.000 ping papat kabotan, tapi nek turu dalan pamer gelang kalung ora rumangsa, wah krincing, krincing, krincing. Lho nuwun sewu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kapusan, Pak. Sing mbok lumpukno nganti sak renteng iki lho mati ra digowo. Padahal mati ra ono sing ngerti. Nah, engko nak bar mati tak dolse, ya nek kabar-kabar. Lah nek langsung maklesek ngono. Anake dong, ya Allah, Mak, ben lolosi. Loro, tapi nek anak pinter ngaji. Bon, perhiasan yang hebat Masya Allah itu. Tapi sak menika nek anak ra iso matematika wong tuane do mati-matian. Nek anak ra iso bahasa Inggris wong tuane miris. Tapi anak ra iso ngaji, wong tuwa enggak peduli. Anak ra iso maca Quran, wong tuwa enggak perhatian. Kapusan jenengan. Pun, nek cah pinter ngaji iki lho. Dirungokno enak. Bismillahirrahmanirrahim. Penak. Ketok hurufe cetha. Lah tapi nek anak mau tiru-tiru ya suaranya api, telahnya banter wong jenenge cah enom sing diwaca walalah qala wallah qalu qala pisang ya qalu makne muni awoh alamak anakmu kagak nuntalan kok awoh. Telat meneh malah tambah dayak meneh siji. Lho nggih, ketoke maca Quran tapi nyasarke. Ya Allah, Bu. Dan itu udah banyak terjadi. Mula monggo nek anak tinggal di agama mulya masyaallah. Ning nek anak ra ngerti agama wong tuwa nelongso. Bodoh sing ditinggalke anak-anak, jomene nggo sedekah, jomene nggo nahlilke, jomene nggo ngajike tidak akan mungkin. Eh, maneman tok. Tapi nek anak ngerti agama,
tinggal nih wong tua kanggo ngundang tonggo paro mitung dino dur lho wong tua anteng amiyem amin Allahumma lho mula monggo anak bekti karo wong tua masya Allah duwe anak kok manut wong tua cik cilik nih lho nyeneng ke pak anak cilik nih TV ki mangkat lho nunggu jilbapan mangkat roket dowo ngempet buku mbek muni bahuma firli wali wali daya warhamu maka marwa bayani sogiro rafaseh tapi cetong cak cilik tonggone sereng dek nyanyi apa dek mbak nyanyi apa dek lagi apa doa untuk orang tua lu cak cilik iso dungak ngomong tuane ini nekek no TK sembarangan yu weh duwalik kuatoin dek sebelah kupak lemah kabweh weh kaos kaki ngelotrok siji tasih dibut-butke burung kakak tua hingga di jendela bapakku sudah tua giginya tinggal dua pakne seneng waduh anakku pinter podo bodone wong duneke pakne kok terwelu untune loro kok seneng lho nemen se urang dina balik gak dik diulang apa dik nyanyi bu lah piye Tuhan saya Allah Allah Tuhan saya kalau bukan Allah bukan Tuhan saya cilik jajal sekolah ning TK malah moyo ipane meneh. Nggih-nggih. Akhirnya napa dijajah oleh orang-orang tertentu enggak kroso. Walan tarba angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Anak-anak dijajah orang Yahudi enggak kroso, Pak. Contone ibuke kudungan bapake picisan. Ulang tahun nak nyumet lilin terus nyanyi melu sapa? Pemember wong Islam mau ngono kuwi. Kene yo ana. Kathah. Lha nuwun sewu. Anake ulang tahun nyumet lilin terus nyanyi panjang umurnya. Niku melu sapa? Melu pakne. Lah nek meteng kok ngamuk. Lha nuwun sewu. Niki alirane wong Yahudi, alirane wong luar negeri masuk negeri sini ra krasa. Akhiripun yo ana anak-anak kita. Ya siapa yang luar pun tiru orang luar negeri yang ditiru Ronaldo potong rambut udah sih digali-garis jadi ini potong tapi malah gila nih udah sih dikai galengan ya wes sakit aku sih ngerti mula anak tak kadake orang anak kadake gue apa kiai kok ngarang lu enggak pun mulai dia seneng Ronaldo seneng karo orang luar negeri orang tuane. Engko terus muni. Alah, wis mati yo dungake potekan. Wis mati yo wis. Urusane sing mati. Sing urip yo teruske urip, ngopo dungake mati ra tekan. Nuwun sewu. Lah ora ngeri wong tuane ngalam kubur. Saiki iso ndonga, iso ngaji. Lah sok ning kono kok iso ndonga? Ora iso ndonga. Lah kok ora sing dungake yo ngelak kok lucu. Nangise teng mriku. Ya wailana man ba'athana min marqatina hadza ma wa'ada ar-rahman wa shadaqal mursalun. Wes nangis ning kono nang nenes kah. Hoi. Kayak lampu limang buat kok ora ono. Bles. Lho nek saiki jek padang-padang delok donya jek padang jembar kalangane padang rembulane lah ning kono. Pun, anak di kampung malah menyunyang tinggali kolam iwak entek go maksiat kak iwet jambu entek rontok di pangan setan buandane diresiki karo anak-anake nangis ning alam kubur lho nang tak tinggali pondok dunya ora ana tak ora ana tebake basa nang muga-muga nang dapurmu ndang melu makne kene sambel bledia kepo tabrak truk ngene kene bareng nang padha rekasane. Nuhun sewu, karena napa pas kadung mangkel atine. Ning anak iso ngaji, ya Allah teko mah Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tanggone iki lho ya Allah Gusti bocah kok pintere ngono. Are liwat ning ngarepe rak wani kok nyingkur mburi ya. Nuhun sewu, arep kok keteplak ngono kuwi ning kuburan. Ma aku ndek grup atau bah, ma. Iki mak lagune pok ding ding pok. Ana wong te anak kok edan kowe. Engko keteplak ning kuburan. Mrene gorjen ngono kuwi.
Ya Allah, lu kalimat Gusti Allah. Tonggone ngelem kok ya Allah. Ini mungkin sampai wong kali kano dilem. Tapi nak anak gak apa-apa, wah mesti ngeri pokoknya. Nomor lorong duwe anak kok di sekolah noto gak ngerti ngaji. Niku padha karo apa? Kapas muteh titipke pabrik anduk. Wong sak donya butuh anduk, tapi nasibe anduk ambune penguk. Jale napa? Anduk kelurane tekan dindi. Nek sorban kok pun pundak kiai, tapi nek anduk tekan dindi, balik sekolah. Wes ning gone PS balik sekolah, parokenan balik sekolah, BBM balik sekolah, internetan bodol wong tuane. Ambune penguk. Ana kiai nganggo anduk, tapi lara untu. Gonku wae. Niki bae masjid. Ya kok kudungan to, aduh untuku pating srenut. Ana kiai nganggo anduke lara untu. Lah sing nasib bleh sinten? Ana anak gak di sekolah, no gak di pondok. Podo karo kapas putih leboke pabrik softtek. Lho, softtek ki resik tenan, putih tenan lho, Kang. Tulisane wapi hurufe kaya emas ning preli. Dituwata ning gone kios iki persis roti sing larang kae kok. Hebatnya softtek ya nopo, nek ana wong butuh, apa meneh penyanyi sing butuh buanter nang payo. Tekan toko gane softtek piro ora dinyangok, takon penyanyine iki. Lah selak tembus apa edan to. Lho nggi. Lho kok padha softtek? Softtek niku dituku larang-larang ning salah nganggone, nyonyor seneng duwe. Rasa guyu. Bon, tuku softtek larang, salah nenggune, lime ning jero, nangis sesto. Aduh. Aduh, ngapa Mbak? Aduh. Obah sengkring, obah sengkring. Maksudnya nopo? Pak. Bu. Maksudnya nopo? Wong tuwa duwe anak salah asuhane, salah didike. Sehebat apapun wong tuane, pohon kena dampake ya. Bapakne gawene khotbah ning masjid. Nek khotbah paling pinter, paling hebat, paling banter. Angger Jumat wong ki khotbah setunda ndak ke speaker. Kobong sepule yo. Ittaqullah. Angger Jumat di khotbah wong kuwi pedhot speakere. Saking bantere le khotbah. Balik mbek ngobat-ngobati sorban aku kok dia Wonosari yo. Khotbah cetho. Mondok e waduh dah. Lah ning dibuh nang didalane yo. Tekan omah mbokne nangis kok pakne. Ngopo to makne kok nangis anakmu, Pak, anakmu. Jenengan khotbah ning masjid bantere kok ngono anakmu kelakuane bedeg, Pak. Lah ngopo? Mlebu TV. Dibintang film, walah patroli. Pon. Sorbane pakne kon puru kok, Pak. Tiba ora krasa kok. Ya Allah, nang. Pakmu gawane khotbah ning masjid fasih dhewe lho dapurmu kok bedhek kok. Oh, alah, lha ning patroli ngopo to makne? Oh, alah, Ma, anakmu. Oh, alah, Pak, Pak anakmu nek gandeng-gandeng pinter-pinter iki gandeng setengah mudar. Lah ngopo? Mergo saweduh. Iki mesti ge wedhus rene, Pak, njaluk pertanggungjawaban. Aku rasudi Pak duwe mantu wedhus. Sesuk nonceku Jumatan ra ono khotipe, kon munggah rawani yo. Mbah, monggo mang badali khotipe uzur moh rawani aku. Lah kok ra iku dure ora anakku le. Iki kok cakap, iki kok ngono kok piye iki. Kiai kaya munyuk dicancang. Lah ngono wis ngono lah wis ben. Rumangsan. Itu panggungnya ombo tak meluyam layu. Bu, ibu e gaweane mimpin tahlilan, ibu e mimpin manakiban, ibu e mimpin pengajian. Mujahadahan sing nyekel mbokne ana mik sembletak sing nyaut mbokne. Buanter suarane apik. Duwe anak kelakuane badhek, tetep katut badhek iki.
balik kau mau ludian tas krosek wedi sini kerupuk goreng wedi bila kitab men bejo men krosek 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 tekan omah nangis nangis mak mak aku jaluk ngapura mak ngapa tonok yo nangis ngapa mak aku meteng mak lu kowe meteng besok ya Allah nak wong sak kampung do seneng karo telaku nyarke aku ngono lho kelakon ubadek nang meteng mbek sapa kowe nak ngomong tak parangane lanang amuna tak tembunge wong tuane wis wirang sithik sepeteng jam dinikake nak ngisin-ngisini aku bingung kok mak aku bingung ngapa grup reban iki melu kabeh jar wong akeh nggih aja guyu sampean kene-kene dibayar kok guyu sing guyu sing ngurunan engke rumang tamu kok jangan sak drengesan tok potong 10.000 Pak Lurah nggo pulpen kae nyatet tuh kene sing terkenal rawani guyu kok kono guyang guyu po seso ana mi gembletak yo pimpin yo moh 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 wis lho maksudnya apa padha karo wong tuku softek regane larang salah nganggone bodol wani munggah kene pentol lo ngapa mbak gara-gara sampean kesusu aku kualik lah sing kualik apa nih sandale ya butuh nuwun sewu ana sing ngomong lho aku ora tuku kualik kok iki aku iso maca kok lamun ana wong wedok nggo softek ora kualik hebat jos mudun ke panggung tanpa undang-undangan wani yo les ning nuwun sewu pak bekas softek sapa sing kolu kirek lho cerita kan ning gruntah uruh kirek bentan softek buat urung ana yo kok ngeyel kirek iki celutak balungan nggo rebutan tapi urung ana kirek rebutan softek kowe kok urung ana mbok softek lho kirek ndas ireng terus sapa kuwi rumang samu iki lho pemulung niku lho Pak tukang golek sampah nemu plastik aqua seneng alhamdulillah nemu kerdus alhamdulillah tuker-tuker gadul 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 diantar softek muni bosok-bosok padahal kan ora nyocoki lho ngene pengki maksudnya apa ketika anak orang ngerti agama bejujak bon titeni Pak kerek ngenteni diobong wong ning prapatan mau tembak polisi lho nuwun sewu tapi anak duga lo kaya apa nek sing ngerti agama gampang tobaté iki contone kimbian gad bajingan kimbian gento anak jalanan tapi awak cilik ngerti agama tobat kok saiki lari iso masa laluku terus cepet wis jam setengah siji warang kok dadak ngenteni cangcung-cangcung kesuwen jiyen langsung kode piye lek lagu ki yo kode ngrasa kok ana mudun. Ini aku tak jelek ciki-ciki wae. Iso kabeh ora ana. Sudi wae ora. Masa laluku penuh noda kelabu. Bila teringat hari sampai lupa anak istri keluarga yang tak berdosa menanggung beban sengsara ya Allah berdosa aku berdosa bejujak kok kaya apa nduga lo kaya apa anak lu isi ngerti aku mau gampang dielingke karena mengerti halal haram mengerti dosa ning mejujak ra ngerti apa-apa blas wis apa meneh saiki sing dadi begal jangan harap jenengan duwe anak kok dadi begal aja bangga
tim-tim sakniki nusuk Polda Jateng duwe tim anti begal. Akeh maling, Polda ra duwe tim anti maling. Nuwun sewu, tapi saya usum begal ada tim anti begal. Nuwun sewu, terus begale ka saiki beda karo jaman kula jek begal. Jaman kula begal aku wong Semarang ra tau begal ning Semarang. Aku wong Islam ra tau aku begal wong Islam. Saiki Cak Wonosari begale ning pojok Wonosari yo. Lu kecekel selentik nangis. Begal kok nangis. Wah, gue lurai melu ribut di kantor polisi. Lu nuntut beda karo iki. Kali Jogo Raden Sahid dadi berandal ora wani Raden Sahid. Ora wani nyebut wong tuane. Nanggune Lokajaya. Yo, nuwun sewu Kanjeng Sunan pernah bejujak. Ning ora tau nyebutke wong tuane aku anak raja jenengku Raden Sahid ora nate. Tapi napa nanggo Lokajaya. Dul Qadir gali ora tau nganggo nama Islam. Sorry. Cekel telah tertangkap gembong bajingan Abdul Qadir. Aku omong malu tak corek-corek. Niku begal jaman biyen, gento jaman biyen. Saiki halah-lah. Bajingan cekel kok le nangis gliri kaya luwak kenone srengenge. Wis akhire pakne geger, makne geger, lurae melu bingung. Begal ora tanggung jawab. Coba naik ngono tadi ku. Manuk ditembak kena dirica-rica. Lah nek bajingan ditembak dirica-rica. Empon. Ya manuk tembak ya mati dirica-rica enak kok yuyu. Lah tanggamu mati dirica-rica. Ya lu ngrica-rica mayit lho. Lho nuwun sewu, kembali kepada orang tuanya. Ya Allah, mulo anak polah bobo keprada. Anak Pak ngrusak wong tuwa. Ketika anak tak ngerti agama, kula nate Pak nuwun sewu niki tak critakake aja banter-banter wis ya mene. Cepak kuburan ada tangi malah payah kanggo. Nuwun sewu, kula nate kuwirangan Pak Lurah. Kira-kira 15 tahun yang lalu kula niku dikai gawean karo nek mbiyen KUA, saiki Kementerian Agama. Ken data tokoh agama di lingkungan. Pas bulan Ramadan, kula niku nyempake waktu keliling ngoten niku. Dilalah pas kebetulan tengene pendeta. Kula yakin pendeta iku ora Islam. Ora tau sembahyang, ya ora poso Ramadan. Blas Pak pendeta kuwi. Yang menjadi masalah kenapa? Ketika saya datang ning gone Pak pendeta, gek data asmane bin binti tanpa tanggal lahirnya asal usule anak umur 5 tahun lanang Pak. Papa minta uang Pak. Buat beli apa Dik? Buat beli es krim. Kula weruh dewi Pak pendeta terus di 30.000 gak anake. Le ngecungno mbek muni yo. Nak Dik, kalau nanti beli es krim jangan dimakan di jalan. Lah dapat apa kok gak boleh? Ini bulan puasa. Anak pendeta takon meneh lho. Puasa itu apa Pak? Bulan puasa teman-teman adik lagi gak boleh makan siang hari. Nanti kalau adik beli es krim dimakan di jalan, teman-teman adik pada kepengen puasanya batal, adik dimarahi Tuhan. Pun rata gagas aku alam perutah aku. Tak datar rambut. Belum sampai 10 menit anak balik tak kerja. Papa ini kembaliannya. Duit balik ke susu yang saya jadi malu, kalau jadi isin, nopo anak pendeta tanpa dikandani meneh ning pojokan lawang, tutup lawange es krim dipangan ning jero omah. Niku anak pendeta umur 5 tahun ngurmati bulan Ramadan, bulan puasa. Tapi kula dolan ning kene, pasar ning Weding, lewat kene. Nunung sewu, gua picis rada miring ngene, brengose nyabrang cocot. Jam rolas awan balbul nih gue nebuk perapatan oh Edian lah. Kui anak wong Islam yang wajib menghormati Ramadan tidak punya rasa malu karena nopo. Don saya dong aku Islam dah berapa tak ngopi ini Islam ini. Bon, ni ku sing kenal sopo. Ayo pak ni kalau mana sih dong double kayak kui kok. Rumangsamu munak manak rai sungkragati anak. Yo kayak ngunu kui potongan itu dini. Dunun sewu, seandainya surga itu milik orang umum,
kok Gusti Allah gawe surga wong sembarangan wong semlebu jenengan kula Pak Ustaz nang sewu Pak wis ra komanan gon dinggoni pendeta sakanake yang menghormati Ramadan baru menghormati Gusti Allah janji malaikat iki nomor panjen Rasul pun ngendika ge seneng tok Ramadan Masya Allah apa meneh kok gelem lakoni Ramadan anak pendeta ngurmati Ramadan swarga anak kiai takoni nang kok ora poso lah poso kan mulane lek menungsoni kan bebas asu ya lho gini apa nggih lah modalnya di mana madrasah diniyah di TPQ digembleng dengan Islam kenalkan halal haram anak ngerti halal haram bekti karo wong tuane takzim karo wong tuane ini berkat guru kamu lagune sementara gurune tuh seket rongos ya terus lu nuwun sewu Pak sementara putrane jenengan iso dadi wong sing mulya perjuangane para ustaz para guru-guru tapi gurune tetep ning kene nganti jingkrungen ning kene lho pemerakake seragam iki lambene suwek kabeh lu nuwun sewu karena napa lha kok desa kata-kata ora diopo wis sar nyambi ngoni lele ya ngisi-ngisi ni ustaz ngonyongi lele waktune ra ono lu niki Pak maka kalau kita sadar semacam itu putrane jenengan diangkat golek swarga lu nuwun sewu kok kita wong tuane kok ora ndodo ya Allah kula niku numpak dokar jarane mencret bayar lengkap kok Kang numpak dokar jarane mencret aku cepak kusir disaput metu tai niku pun rai ku kebak tai to jaran bayar lengkap kok piye lho sing pengen swarga kok mbayare titik-titik ngeri yo rasa mendelik ngapa kok mendelik ngaji nek kesinggung guyu ya bu eka lho guyu terus ra apa-apa untung karo cagak nek karo bojone ambruk bojomu yo untung kok jenenge jejer cagak kuat cor-coran ha nek rono sithik kancamu ambruk kok yakin lemune kaya ngono kok wah ambruk kabeh untung kok caga, alhamdulillah. Pinter gitu. Biar sekolahnya dur gitu toro. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka nama semacam itu, oh ya Allah. Akhirnya buat anak sing bertikar wong tua, anak sing nitik wong tua. Napa? Anak yang tahu sejarah. Ning anak ratu ngerti agama, wong tuane kelengkang. Ya Allah. Rekosane wong tua, Bu. Bu. Nek ana anak gak soleh gak soleha, yang pertama menangis ibune. Nek bapakne mau ngaku tok, anakku tau meteng. Tau ngeden. Sing meteng ae ibune ya Allah. Ning ndi yo golek gas. Wetenge gedhi kok drambenan mau kae. Aja guyu yo. Aku tau jajal meteng wae tak selehke yo. Lungki, kula saking cinta nih kali bojo kula hamil, aku masaknya wetenge gedhi. Ya Allah, aku tiru-tiru, tutup wajan gak kurepe nih. Sedina sebagi tak copot kok yuk. Aku takon nih karo bojo kubi, jadi kan kok gue wajan gak kok. Aku masaknya sampean kok di. Rang alur itu kok wetenge gedhi, aku pengen kerasa kejajal. Ngedan-ngedan ke kiai sabar ketemu mandut sabar lho kalau sedina sepengi rasa gue kok turu gue wajan ini ya Allah tak salah ke bojoku bertahan 9 bulan 10 hari yo. Ya Allah turun rumah kaya tunggu gunung jajal miring rasa pindekem mengkurep kau timbangan bareng bojo kue saya umbah-umbah persis pada sana yuk wetenge gede ya Allah ho durung nek lahir ke yuk ya Allah karo motor selip babik motornya selip kok yuk ki motor selip bojoku babaran persis motor gasing nyantol lo. Klesek. Ya Allah, Bu. Dokter tak undang, bedan tak tekake, dukun tak petuk.
Kini aku semet tak tendian kabeh wong telu kuwi kok. Dibayar larang-larang kok malah kayak tukang parkir kok jajan. Ya terus-terus, terus. Apa melu ndudut apa melu macet. Ngabani tok. Bayare larang ya. Bu. Cerekoso doktere kok ibune. Ibune. Dek. Muni edan meneh ngono. Masa edan kono guyu terus to rumah kene malah arang-arang guyu kok. Malah aku salahke. Ben tak kerjane nguyuh kanggo wong kae. Nak rungompol ora mandek aku ayu. Aku mbok nak edan no, Ben. Ben nak urung keproh ora tak culke pengajian iki. Banter ke nguyuh bar nggih. Ben kiai kondang kok ditantang. Bu, rekoso ya Allah. Wong sak kampung do sare kabeh, wong sak kampung do ngorok kabeh. Wong wedok ngopeni bayine ya Allah. Ya mesake mulane kuwi. Mulane ben jenengan mulya tak kandhani kok. Ben diangkat derajate karo anak-anake ngono lho. Malah protes. Ya Allah, Bu. Wong sak kampung do turu kabeh, wong sing duwe bayi nunggoni yo ketap-ketip. Makne arep turu bayine jek melek. Lalah kono nek ora turu-turuno. Mak munda sing ngelune kaya ngene. Allah pakne ngorak-ngorok. Kaya greji bodol. Kek disaleke ning bantal. Iyo alah no melek meneh. Napa to no dimek popoke teles. Oh alah ngompol. Copoti popoke kae talek ganti popok. Ki are turu meneh. Tilaki. Oh alah no malah munjung bluben. Ayo kudu krasa. Ngejak padu kiai mah. Jenengan kita angkat derajate kok malah nyeneni kiai. Ben anakmu do seneng karo jenengan, anakmu do bekti karo jenengan, sayang karo ibu ngono lho. Kok malah aku diseneni. Nyeneni kok guyu. Bu. Bu. Alah no, malah malah munjung bluben. Pakne diundang, pakne. Pakne. Tangi apa iki anake kaya ngene getak kok gebar gembor wae. Oke ini gak arep turu gebar gembor dah sing ngelu lanang iso kerja Pak iki lho Pak Ji kono popok e anake kaya ngene iki wetenge ra penak. Salah ide gak manak lah ya Allah. Malah nyalahke bojone meteng. Rumangsane apa bojone kesot apa piye? Pon. Jiwe popok rampung ki arep turu meneh wis jam setengah telu no, setengah telu no. Jagus luruk kabeh no. Turu ya no, mae tak melu merem ben sesuk iso mbut gawe meneh no. Ngilir meneh deloki lambene celomean ya Allah no, ngelak no. Untung kok wadahi ngombe digowo. Ya jalane ngombene jikok ning power toklek sikile wong tuwa. Oh no ngelak. Cus. Untung lah nek sing ngloni pakne adobe ini apa aku wah. Ayo modar anake kok. Untung Gusti Allah kok apian drigene gak kene kene loro. Cus. Anak turu wong tuwa gak iso turu. Kene apa iki? Lho wis kaya ngono rekasane ngopeni anak, ngopeni putra ning bareng gedhe wong ora ngunduh nangis mboten. Nangis mboten. Ya Allah. Ibu Cireng tolong ibu kaulah wanita. Se penyanyine sapa kok aku meneh. Ya kono to nyaut to aku meneh. Aku mbok kon ngaji kok nyanyi. Ngapusi meneh. Ya bayarannya bayaran kiai yang nyambung nyanyi itu double rumahnya double amplop yang sini podo remo tau aku tau
rumangsamu. Ayo ibu. Ibu. Amin Allahumma. Oh, saiki akeh cahdo keliru, cah nom nom saiki. Cilik ngrepoti makne pakne, terus dirabekke bareng wis rabi malah ngrepoti meneh. Gelem anak kok makne sing kon momong ora payah to. Lah nggih kok piye? Rungono kae jangan anyar, dosa yu. Nang. Kowe sampe akon makmu mak iki putune dimong, hukume ora kena. Sekolahmu udah mangan apa to biyen? Sego wadang kuwi jurang. Nanti polone panas. Lho iki nuwun sewu niki, adik-adik sing putri-putri nom-nom kuwi malah tinggal kerja, sing lanang kerja, sing wedok kerja, makne kon wong putune, engko putune pelayan makne melu krengang-krengang, ya Allah. Anake tatu makne seneni, mau goblok. Ngopeni cah cilik ora iso. Lah cah cilik banter makne dredhek kok. Niki nuwun sewu. Nek ngerti agama ora kena kaya ngono kuwi tak kandhani. Cilik digedhekke, dipinterke, baleng pinter malah minteri wong tuwa. Mak, momong ya mak aku tak kerja. Ngono nek bodho malah sing lunga anake karo mantune dolan ning bonbin, makne tinggal omah meneh. Oh alah. Tak takoni Pak lah kok ora dijak ibuke alah ngrepoti kok iya jan malah repot payah meneh to kuwi niki anak sira ngerti agama dunun se mbah momong putu niku kebanggaan tapi nek gawe keteplake putu diketeplak karo putu ya malah rekoso kapan ibadahmu are salat puture mlayu nyabrang dalan dialuse kaya ngono kok plethok giles karo kendaraan. Nuwun sewu Pak, akhirnya wong tua was-was ngibadahe ra tenang, padahal kudune istiqomah malah bubrak. Mula nek di wong tua dimulyake aja malah kon ngomong putune. Coba ayo. Pun kadang karena agama dianggap murahan, agama dianggap barang sing ora berharga. Padha nek SD, SMP, SMA bingung. Nuwun sewu dumeh gratis. Tapi nek madrasah ora tau gratis, mula wong kene sekolah do ning SD SMP. Lah sesuk karo lurahe demo. Ning bupati njaluk nikahan gratis. Lho nggih wis penak pol niku mangke nikahan gratis, mriksake wetengan ning gone puskesmas gratis, mlebu rumah sakit nglairke gratis. Kowe sekolahe gratis, kene diadi kandang pengemis karo komunis. Apa nikre kridho main angsto. Dalan dibangun pemerintah. Pikir ke karo lurah e nuwun sewu. Bareng dadi ora ono sing ngopeni. Nggo trek-trekan, malah nggo galapan, malah pakne karo makne nonton. Tak payah to kuwi. Kuwi di anakku kendel saiki. Standing kok le. Orang sekarang ku alek kok, Pak. Nek anake maksiat malah bangga, nek anake berhasil ora bangga. Anake nabuh duwamben mubeng kampung ora bangga. Tapi begitu anake ngombe cung yang rong botol ora mabuk bangga. Oh anakku ndamu bengi, wah ana acara dangdutan rong botol lho mecicil ra apa-apa.
anak ikono kaya gisak gelas malam deyek-deyek anakku top lho wong tua tak apa-apa ini kisah ini udah bangga dengan kemaksiatan ngerti mungkin? Karena apa wong tua ini orang ngerti agama padahal wong nusa pengen mati sangunnya agama pak boten apa-apa gelang sih bawa kelumpuhnya orang segawa cincin sih kelumpuh orang segawa duit sih ning bank tiap dino diisi sampai dijalui sumbangan madrasah rahmatu ini orang duit-duit ini aku naik mati juga bo. Boten lho kok ngapa tore ro cering cepet suntikan 500 sewu duit pun bang buat titili entah mau nyuntik awal ya nek mari nek ora duit entah aja aduh rasa bayang kang aduh rasa teko aduh modar kaper kak gue duh tapi titipnya di gunung madrasah cah sekolah tambah pinter niki melu itu ganjaran amin Allahumma lorong ilmu sing manfaat nopo nek ngaji dilakoni aja seneng ngaji mau dicalengi wong saiki yo ngadaki pengajian nanti jam setengah siji dilakoni tapi rata ditindaki percuma telah ikiyai kesel rumah sana dianggap pelawak kok iya ngaji ini iki angel lho kan rumah sana biar tak gawe sing mulus kitab ngantuk kayak guyon dikira cerelean ya jelas nggih kok piye orang nggih kok kiai apa piye lho nggih kayak lagu-lagu dikira suluk rebana ya kudu ngantuk ya bangetan katanya do guyu kok ngantuk dewi nah katanya do balik terus keri ngono kuwi pancen cepak salon nglilir lu kok padang ngono ora ising kiai kok dibantai menang lho no, niki Pak lah sing nomor 3 napa sangune wong mati pindah ke dalam barja yang ketiga waladin solehin anak sing soleh lan soleha
Maka nek anak jenengan soleh soleh kah, wong tuan duwe sangu telu. Ning nek anakmu toleh, nek arep notol nolah noleh. Iki bar nyolong astrane tanggane sok nyolong apa meneh. Iki bar ngembat sepatune panis sok nyolong apa meneh. Arep notol nolah noleh. Pun sangune kurang siji. Yang namanya sangu kok kurang, tetep nelongso. Aku duwe motor iki lho, bane karo siji rak iso mlaku kok. Ha nek wong sok pincang, ana motor pincang. Mungkin pun sadar semacam itu. Ketika ilmu dilakoni sadar napa? Syukur dhateng Gusti Allah. Moga mulai saat ini nek dikai bondo eling sing gawe bondo, sedekah jariah, nek dikai otot eling karo sing gawe otot. Nek iso duduki lemah tangguri jambu, duduk lemah tangguri lele, eling karo sing gawe lemah. Aja mbok paculi, jek mbok uyui, mbok isingi. Ngono jek tegel malam minggu mutahu tayo. Bumi sing mbok paculi, mbok uyui, mbok isingi kang eling, besok tempat tidurmu yang abadi ya kuwi lho ning ngono. Wis nantang karo Gusti Allah. Maka nek sadar dengan keimanan, dengan ketakwaan, aku rep nundur bumi, tak tempel ning batuk ning bumi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Jos. Sok ben ning bumi bolo karo bumi lho, lho kok sampean kange aku wis mati om ning bumi. Ya kayak kenal mbak aku milu lah, jangan kan tiap dino kan nempel ke batok ni bumi kan CSI. Tuh jangan mangsari temeriki santai mawon, ki bumi ni pome jenengan ni CS bolo. Malaikat teko lah, bukan nakir to, main aku ni manro buka to, kok ngerti lah, aku kiai kok dia. Bolo mana, ya weh jenengan sari temeriki santai deh sampai dino kiamah. Alhamdulillah. Setelah, ayo setelah. Musik meneng kabeh ngopo tabuhi terus setelah setelah oh plak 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 kaya wong adoles tung tung lewat kampung tung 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 akeh sing tuku lewat kuburan kok tung tung sing tuku sapa setelah setelah engkau dimandikan kain putih yang dipelukkan. Sisa ini pakaiannya, wah maneka warna tinggal di dunia. Jadi kau, rano gambar iblas. Nek terus lagi jadi apa lagi pak? Si juga mau mati kok sarung. Kibap mau mati tak contoh niki apa sarung. Kibap mau mati kok jurutkan sarung. Bojomu kaya sarung gelem. Sampeyan nek mati tak kaya sarung gelem. Oh, lha kok kudune lha iki lho Pak Lurah kudune teges ngene iki lho. Nek terangke ngene sarung ngono. Contone pakaian putih sarung ngono. Wah, kejujuran. Bu, wong nek sedo nek wis mati bakal mlebu ning jero kubur sangune napa? Mori. Napa nggih? Mori niku napa? Kafan. Kafan niku napa? Mori. Mori. Nah, di subuh ya bukan pitok. Mori limo jangan tikeri wong kuno nek oleh leh murep ning alam donya pirang-pirang puluh tahun eling limo jangan tikeri sadat sholat zakat poso haji isak subuh dua sampai maghrib nek jenengan cinta kali lurae nuwun sewu ya monggo Indonesia limang perkara cekeli Pancasila aja malang megung kementus nuwun sewu karep tulasan mulai ditoto. Dalan-dalan dibenekke, pager-pager ditoto, di merah putih disiapke cagak. Ya aja merah putih pak gedene saking pas sak sapu tangan. Warnane malah jambon karo coklat. Sing abang dadi jambon, sing putih malah coklat saking kawake. Ipi-ipi-ipi taleke ning dada, mentul-mentul ngantem cengkeling wong piye iki. Lho nuwun sewu, maka kalau kita orang Indonesia limo cekeli. Mori limang perkara jangan dikeri. Kok sampe keri? Oh, jangan tanya wis. Tetep dibebek karo malaikat ning kono bal-balan mungkar nakir tendang kias ning kene. Oke, Kir. Siap, Kar. Pokone sing gawe nonton bal-balan lali harus sing gawe bal ngeri iki kok. Setelah ayo setelah mana? Setelah. Setelah. Lu kok malah guyu? Kon setelah kok setelah
Setelah. Kok setelah kok guyu ketularan mandut. Setelah. Ayo. Setelah kau disolatkan ke pusaramu, kau diantarkan. Mulo nek sadar sebab bakal disolati. Nali kau sugeng yuk doa solat. Wong kene dohuri kok. Urip ora kon solat mati kon nyolati. Ya uri to niku. Nakal niku. Lha nek pengen disolati ya ya kudu gelem salat dadi gatuk. Ora tau salat, mati salat ya apa tekan? Ya ora tekan. Malah rekoso lho kuwi. Teng Khifayatul Akhbar critake. Nek ana wong mati, iki mayite. Umpamane iki mayite. Dud, iki mayite. Kene mayit kok ana guyu. Oh Allah, kene wis deg-degan terangke mayit kok malah guyu. Calon mayit kok guyunan. Ki modemu sampean gira-gira pen yo. Disolati kok guyu. Nek ana wong mati, iki mayite. Nyawane begitu copot iku ning dhuwure. Lah, nyawa niku makanane napa kalimat-kalimat suci, kalimat-kalimat thayyibah. Lah nek wong wis ora tau salat, ora tau kenal kalimat thayyibah, nyawa wis sucul. Lah kok teko-teko Allah, nyawa panas mlayu. Nelangsap ning gone papringan, selompet ning gone kolam lele. Gembung tok digowo, nyawane keri ning jembatan kok kringian. Sing urip kake aneh aku ditinggal ning kene. Soale napa? Nyawa niku makanan roh niku kalimat-kalimat thayyibah. Mula nek wong biasa salat disolati nyawane gatuk cocok bakso kai bakso tanduk. Ora tau mangan bakso kai bakso tetep muni kok mutah-mutah. Ora tau sembahyang kok sembayangi. Kaget mayite lho kok angkat tangan kok ana polisi lho. Lho takbir des angkat tangan. Goblok kok urip. Wong angkat tangan takbir jadi ditandang polisi. Itu mayit goblok kuwi. Mula nek pengen disolati, ya saiki salat. Monggo lah pripun nyontoni anak-anak masjide dirameke. Masjide magrong-magrong isine kosong, ora ngeri ning lele kabeh kok. Nes, aku ngerti wong kene to ndak. Lah ngono iki ngaki sak kresek apa piye yo. Pamer tok, mriki lele kondang ilang kok ngaki. Wong Semarang iki nek lele iki tuku. Ujambu, jambu, jambu yo gawake kok. Critani tok padha karo wong ra tau sembahyang sembayangi. Kodial ora. Untung kiyane kok ora jalu. Lah nek dikaki yo gelem. Lah telas kok kadak-kadake aku. Bangga entek kok ngomong. Ngono wulane sak mene-mene iki. Lah iki pun telas. Padha karo wong kepleh kok bangga biyane. Kula biyen iki wah meteko ya sakniki ngene kok iki. Ngono bangga ya rumangsane ya aja bangga saiki. Pun setelah. Eh? Lah terus apa? Ayo kau ditinggalkan ki mau. Kau ditinggalkan di dalam kubur yang gelap gulita. Wes, montor sing kinclong-kinclong kok masih magrong-magrong bojo sing moblong-moblong tinggal kabeh ning kene merongos peteng dedet. Wes, koncone keplek ora moro. Konco keplek ora kenangi melek, ngono. Konco mabuk ora tau besuk. Anak sing disayang ora tau nunggone ning kono nangis apa. Hae ning kono kae. Sing omahe cagake cor-coran ganti iki watu ae ngono kuwi lho. Nyandungi bodol. Lho nuwun sewu balike ning kono kok. Lho ono sumbangan jariah kok ora diobah ngeri to iki yo mati ora go apa-apa. Kakek ning kene, cah cilik do ngaji ning kono krungu. Mempatama, tak patatame dumamu, mata. Matamu dhewe ah. Setan iki. Kiai dimata-matake. Ayo dibatin santri kok jujur kiai di mata-mata ke
meneh urunan Siti kok guyune kok ora mandek-mandek. Bu. Bu, nek wis ning kene meh ngopo bondo donya kerane lunga pangkat derajat minggat. Maka musuh jadi kedudukan ke Pak Lurah, monggo Pak berjuangkan. Nyuwun sewu. Masalah sesok pemilu milih jenengan atau tidak itu urusan nomor 17. Mumpung pangkat jek kantil, perjuangkan agama. Insya Allah orang udah di lurah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jangan untuk bucu. Loh. Pengen. Ayo kono dilamar nek gelem. Caramu sirik lu. Kene dungake lurah kok pengen. Wis di bojo cagak ngono ya wis dirangkul. Monggo mumpung jadi bondo donya siarkan agama. Insyaallah mulya. Jujur Pak, saya iso koyo ngene. Kadang napa? Ya apa iki? Nuwun sewu, iso koyo ngene karena dulu lho kula dadi bajingan pirang taun ora tau cekel polisi. Ora tau urusan karo aparat. Nuwun sewu, penjara ora tau pada bareng dari gento malah sering ning penjara ngaji. Nuwun sewu, karena napa? Karena ketika kita berjuang demi agama, insyaallah. Kula dadi bajingan anak jalanan tak mulyake, fakir miskin tak opaini, yatim lho. Tak pikir nek aku tak nggo urip aku saiki, oh pitung turunan ya. Oh iki spesial nasabah bank iki mbiyen. Rambutku gondrong, lho ngeri ndak. Lho kok ora tenan wani ngomong rumangsane. Ning aku wong galia gali ngerti nyantri ora kok tak saiki, tatonan ora seneng tindian ora soro iki. Ngerti hukum ora kok tak saiki gek mabuk setengah botole tadi wah tatone akeh saiki bangga kok di tato iki lho ndak kire iki lho monyet wong do wedi engko perputaran waktu tambah tuwek kulite keriput ya lho engko ora kire malah midheni ning kene mosok kire kok matane gandeng jebul kulite kisut. Oh jangan bangga sekarang, saiki digagah-gagah engko. Kon salat ngayel. Dikai otot lali karo sing gawe otot titenono kendhoni ototmu nangis. Kursine larang tapi ngene. Piye le ae apa bo. Ana pengajian ae yo. Engko nek ana takbiran saiki jek iso ngetutke pawe wis iso ngetutke putune tutke engko kendhoni otote. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Metune loh karo iler. Mula mumpung sesa kok bake otot eling karo sing gawe otot. Ngopo? Ruko sujud nyembah sing gawe otot kok urip. Wis keliru to. Ngaji jam siji rungono kok kolongan otot urip. Oh alah yo iki bape otot iki otot. Tekan otot urip. Otot urip kok bareng ngaji. Ben ngompol ben. Balik kari dhewe kae engko mesti yakin kok. Kaya aku ngaji ning weding kae ana wong ngono kuwi. Meneng wis nganti bar iki jek ndeprok wae. Mboten balik yo mangke riyen. Restu mangkari yang jebule tuangi telus kebus. Aja guyu penyanyine. Engko ra guyu jane kiai amem. Kiai kok ora ana lucune blas ngono. Kene guyu mrene wetenge kemeng, umat wong kene ngrasake judeg aku. Jam 3 apa kaset. Wong lha kono ning ngisor terus-terus betah nanti subuh ning ngisor kok terus iki terus. Nanti subuh ya kuwi lah sing ning dhuwur ya kemeng rumah kamu. Apa ora kok seneng nyiksa wong jenengane kok. Lah sing ning isa do nganti sesuk betah terus iki terus. Hihu. Lah sing ning dhuwur ya kemeng. Kayak muni kancane akeh ngono. Kancane akeh deprok kabeh. Lah kene ngodak ngadeg ya kemeng kok lucu kok takon bojomu. Heeh, Pak, nang ning dhuwur ngadeg-ngadeg kepeng ngono. Ora muni heeh. Lah guyu meneh. Malah jadi zikir cagak. Ya Allah, Bu. Kayu disoteng yo. Kok aja seneng-seneng kae ning kono kae mau kok.
wong sak Wonosari ngerti kabeh. Weh, jajan nek iso meneng mau. Lah terus malah kaya diesel ngene-ngene. Lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka menungso nek wis eling mati, eling dateng alam kubur, nuwun sewu hidupnya akan cari yang lurus. Termasuk niki. Ketika kula kelingan mati, nuwun sewu tobat. 83 misterius. Senior-senior kula, Kisromi, Dodok Banuati, Arifin, Telik, Siswanto, Gembongi Semarang, tembak oleh petugas. Mati, Pak. Tapi karena kula ngerti ngaji cepak kiai tobat, hijrah. Ora hijrah biar nuwun sewu. Menungso ki empuk, Pak, karo watu ki atus watu. Ngene mongki. Lah watu kan kok iso dadi pondasi ana begegek watune, Pak. Jajal watu digepuk kok mlayu. Ora ana pondasi kok watu. Bodoh menungso begegek kok mati pun. Maka kita berubah, yuk bangkit. Sing wis jowo sing durung yuk hati-hati. Iki ana utang 22 yuta sanggup bareng-bareng. Pun ringan sama dijinjing, berat sama dipikul, begitu harusnya kita bekerja aman. Nah, aku sebengi bareng metune saya bunan gah. Kapan-kapan nih ngundang tak gelar saja deh. Lagi sampe ini berasa jadi sama tuh nentut karo tubuangnya percuma. Lah guyu meneh. Salon si cewek larang kalah karo wong kuwi. Guyu iki kene tutupi kok malah kene cekel iki rumangsane iki piye? Ayo, malah bahas semende kita iki wisan. Wes. Wes sambiat cara cagae ta iki. Jen Bu. Hei. Nek gemujeng sing tutupi kene. Hei. Kene sing cekeli kok kene iki rumangsane iki. Ngene kok ngene. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nek wis kelingan mati, cepat tobaté. Dan kita akan kembali sing ditinggalke apa to? Anak ingkang saleh lan saleha. Insyaallah anak yang dididik oleh madrasah diniyah pendidikan TPQ akan ngerti anak sing soleh lan soleh. Amin Allahumma. Tapi eling Pak, ya Mas, penjajahan akidah, penjajahan iman sudah banyak. Hati-hati, pemerintah catat hijau gini gini Pak. Hati-hati. Saat ini udah hati-hati, wani ngecat sekolah hijau ya hati-hati. Tapi gue bang lambi kok catat kayak balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Tang berikut dikandani dunia Islam di dunia Indonesia ada lima agama. Rupa-rupa warnanya, bidu-bidu tempat ibadai, bidu-bidu kitabe, bidu-bidu hari besare. Hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Warna hijau paling Arab simbole Islam. Tapi sair burine Pak, meletus balon hijau. Lah ini kok sing meledos kok hijau ngopo? Melepak orang ngendi kok kalau kemarin sing diwisuda piro Pak? Tahun ini 40 pinten? Lah iki kok malah gerek 22. Meledos. Lah kenapa kok sing meledos kok hijau? Ada politik apa di negeri ini? Kenapa sing meledos kok sing hijau? Kok sing Islam? Sampai partai-partai Islam meledos. Ini ada politik apa di dunia ini? Yuk mikir. Cacili wis kaya waro-waro meledos balon hijau. Dor! Akhirnya apa? Hatiku amat kacau, wong pinter mau kacau tok ngalor kidul. Lho lho lho. Bido nek ngene iki bekas gendho. Meletus balon hijau dor, aku nyebul meneh. Jadi hijau tidak akan tumpas. Pripun simbol Islam jangan sampai runtuh. Siapa kader-kader Islam, putra wayah panjenengan, bangkitkan. Napa melih Ahlussunnah wal Jamaah. Ngono ndak, tinggalane Mbah Hasyim Asy'ari. Nahdlatul Ulama simbol hijau. Ceklani patang perkara P B N U. Gini begini, nek takoni kiai ini mana kumbah? Pengurus besar Nahdlatul Ulama. Niku nek takoni kiai ini nek cara pemerintahan P B N U empat pilar. P Pancasila. Warga Wonosari harus berpancasila. Nek pengen pembangunan jalan, lu ngono,
Wong Islam nganti Pancasila, cacah pakake lele. Lagi apa? Lele ben lemu-lemu sandine. Lagi napa nggih? Pancasila. B, Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda tetap satu. Wonosari tidak wong kene kabeh, campuran ono sing kono kelompok siji tetap ngusung bareng. Ini yang akan membawa kita ke surga. Amin Allahumma. Rasa bedake kulit bahasa pangkat derajat sepanjang wong Wonosari angkat bareng enteng. B, Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda tapi satu. C, nomor nanti N, NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sesuk ulang tahun yang akan datang. Gendero kibarke, lampu hias dipasang. Lomba yang islami, ada remaja, ada ke lomba sing apik. Cacilik lomba pukul kendi. Matane tutupi ngeprok wae pas. Mrene kok matane ucul ya ngeprok pakne tepas ni prok ngono. Weruh. Ibu-ibu kok lomba balapan karung. Lah nggowo karung ya menang. Apa meneh kok cincin malah banter le minggat. Coba mulai saat ini kalau lomba yang islami untuk anak-anak, lomba azan, baca juz amma, lomba puisi islam, busana muslim, wakeh lomba ngeboke patelot, cilek ngeboke patelot, gede ya ngeboleh patelot. Coba mulai saat ini yang islami, negara kita udah prihatin pak, negara kita udah mulai peridil kau siji kau siji ulama memulai dah diselak-selak kiai dicaci maki muncule airan-airan membahayakan ISIS. Coba generasi kita dimingi-mingi wong Islam dimingi umroh gratis, wah mangkat kabue. Padahal sing ngakon umroh gratis sapa ora mudeng tekan kono mrongos golek hotel ra ono. Umroh kok kapiran ning kono. Ada mentalitasnya golek gratisan terus. SD gratis, SMP gratis. Mana ya ragat, mana kok gratis? Ana ditenteng ning perapatan. Hihi, tinggal ngono. Setan tenan doano. Mulai saat ini, ngene apa nggih? Lho, insyaallah ngene iki lho Galio gampang marine tobat lari saiki. Lho, tiap dino ngaji terus iki malah mangke Agustus kula teng Taiwan, Pak Lurah. Ngaji ora sah-sah. Lho teng Taiwan nuwun sewu. PJTKI ngundang kula bekas gendong ngaji teng mriko. Motor mabur gratis. Lho pinter kok yu. Ana isane asah-asah ning kono PJTKI asah-asah meneh. Asah-asah tekan Taiwan ngopo? Coba kita ke sana berjuang untuk agama. Dan jujur Pak, teng di Taiwan, oh saya sekarang sudah mulai menerima tahlilan, manakipan, selawatan diterima di sana. Malah wong kene geger ora mung rampung. Geblek kok do urip. Nunggi, mulai saat ini monggo Islam yang pinter, otaknya sing lincah cilik kayak popok polo ini ben subur malah pletos. Wong kuno lho nek ana cabai lair pupuke gere-gere nggih. Polone dipupuki to ben subur to. Lah iya lho perus gedhe kok ora mbledos malah ngalor ngidul ider bagus rek ora genahe. Lah sinten madrasah diniyah. Nun sewu ustate mayoritas pesantren ngerti ngerti kitab. Aja kaya sing ora-ora gayane nafsirke Quran malah mblenyekke Quran saiki nyamari. Alhamdulillah sono wong golek swarga. Yuk melu. Amin Allahumma. Mbak Yuju minten. Kaget. Lah lindik rasani banter seneni kok bingung aku nduk. Mbak Yuju minten. Keblekan gapura. Sikile jepat mancal dodo cekap semanten atur kawula. Wis kesel kok durung. Lah kok ora guyu. Ayo guyu. Tak tambahi meneh anggar guyu. Nek meneng ya aku bar ngono semangate kok ngono. Dis lah ngono ku lumayan kok disel jek urip. Wis ra kuat yo. Wis kapan-kapan mangke. Ketemu meleh nggih. Ning nuwun sewu najeng ngundang kula ya paling betul makke sura. Sebab sawah wonten tebak besar alhamdulillah wis akeh jadwale. Engko sura nek jek nyandak umure ta. Wong kula wis kok tuwa ya. Olga wis sing mati apa meneh kok sing. Ki mula monggo. Ya mbok menono sing kesinggung memang tak singgung. Nyono sing kesindir memang tak sindir. Karena pengajian tanpa singgungan tanpa sindiran tak dadi apa-apa percuma. Saniki. Ngene apa nggih?
Jadi nek sing kesinggung alhamdulillah, sing kesindir alhamdulillah. Lah nek pengen pengajian ra kesinggung ra kesindir ya engko tahun ngarep golek kiai bisu wae malah penak. Wis mudun rambut karang bisu. Ning nek ngundang kula kesinggung. Lah sing kesinggung ingkang kesindir alhamdulillah. Sebab barat wong ajak niku perang niku tepat sasaran. Tetas kena alhamdulillah. Aja nyalake Qur'ane, aja nyalake hadise. Sebab kula lan jenengan iki berarti kulit. Quran, hadis, ijma, kias niki berarti pertus. Ketika kulit semprot pertus, nek kulite sehat, Islame tenanan kaya kae terus iki, terus ngono kae mesti. Yakin kan ana apa? Kulite sehat kena pertus semriwing. Tapi nek Islame Islam ra genah, Islam ason-ason, Islam pengakuan, lah ngaji kalih kula, kuwi wis padha karo kulit gudi kena si rampir itu si mesti muni setan orang barbar tapi kakek hanya tenan ini wes aja nyalake pertu si gudikmu tambah ni si orang anyos malah protol tuh nanti nak pun ngatain insya Allah ternyata Islam itu indah, Islam itu damai, Islam itu rahmah. Tinggal kita sebagai umat Islam bisa nambah kedamaian, mendapat kerukunan dan kerahmatan. Amin Allahumma. Maka tenan semanten donga ulah teramo yai. Heh, donga sisan. Lah ngerti tak bari mau to iki. Tiwas tak kai punjulan iki malah kon donga ya mas jurono meneh to kuwi. Ah ya Allah, nggih pun yo donga sak donga-dongane orang yo. Wis kesel telake ngono kon. Wis arep pamitan kok kon donga iki ya parah. Wis muga-muga ingkang rawuh paringana istiqomah. Rumah tanggane sakinah mawaddah rahmah. Anak-anak soleh lan solehah, dah sekep ibadah, rezeki ini kata terbarokah, dan isu tidak Mekah Medina, kundur sonda dani omah, sesudah kau ceria, isu aku sanggup mati sebelum khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajma'in. Alhamdulillah bil 'alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mayyida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa taqdiru nabiyya jami'al hajat wa tudhahiru nabiyya min jami'is sayyiat wa tarfa'u nabiyya intaka 'ala darajat wa tuballighu nabiyya aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati ba'dal mamat. Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tahushu'ana wa ta'budana wa qiyamana wa siyamana wa taubatana bi rahmatika ya arham ar-rahimin. Allahumma as'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika. اللهم افتح علي حكمتك وانصر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا بركة في رزقنا توبة قبل موتنا ومغفرة بعد موتنا. اللهم هون علينا في سكرة موتنا ونجة من النار والنار. ربنا لا تزغ قلوبنا فَإِذَا هَدَيْتَنَا وَمَنَ مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةٍ إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم سلمنا يا الله سلم إيماننا سلم إسلامنا سلم توحيدنا سلم معرفتنا سلم أخلاقنا سلم قلوبنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ترك السكاء سوء القضاء. اللهم اسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Makatan lan semanten I love you full. Wallahu mafiq il. Nuwun sewu yo nggih. Tanggut Banyolan nuwun sewu mboten benci kali jenengan. Engko ben aku rindu kali jenengan. Wallahu mafiq ila kami tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.